Terus diutamakan iya kone ono sing jemburi amen. Ayo mas terus ngatu kurung cek sih ngatu kurung. Oh wis ket mau walau wis ket mau leh ngatu wengi sayang. Iya malam juga kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh rata udang sayang ijen. Oleh wae. Oleh. Iya. Gua langsung update story pol set. Apa nih? Iki hadimu nggak story sedih. Kok sedih? Hanya apa tau dek? Ngambuh gue ya. Kok aku mbak nom tau? Mbaknya aku mbak tua, iki mbak nom. Iya tau. Gampang loh, langsung aku lembu. Alah aku nek tak delok lirikan mongki karo Mega iki kaya seneng. Pek nomoh benjur kayak Mas Kimpo. Kok ngono kuwi rasane ra dianggep iki. Sing ora nganggep kowe iki sapa? Ora, sakite di mana? Geng digayengke. Duh, los ora rewel. Handuk. Ya, matur sembah nuwun. Lah iya. Iki dibukani sinom sik. Ya. Terus mengko diteruske karo ibu-ibu waranggono. Ya, siap. Ho-ho. Nulodol aku. Sekarang anu mik bisa wis ya. Ya ora apa-apa. Senengane. Aku wong karo mbah ibu harus ndasisi kuwi aku metermen.
meter men sentimen mah kurang dawa. Ya. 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 Men guyon. Wis. Ya men guyon karo Mbah Darti aku sing guyon. Jadi yo yo Pak Jadi pinapsu topo gawe apik digawe becik orang ngertane iki apike dipolo wae. Lah iya. Ah, wong-wong kaya ngene iki senengane ora. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ning tenanan. Yo. Ama pun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo nggih alhamdulillah sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun wonten ing tlatah padukuan Kedung Karang Tengah. Yo Guru Kidul DIY. Oh yo matur nuwun. Heeh. Wonten ing dinten Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Oh iya. Iki mengiki nduk acarane apa? Acarane utawa ujube ya kuwi tasyakuran utawa selametan pandhi besi mewah bakul Dwi Manunggal. Yo kanthi ngenekake acara wayang kulit. Oh iya. Matur sembah nuwun. Nggih alhamdulillah nduk. Yo
matur nuwun. Nah, iki acara iki wah jan yo luar biasa. Yo, papane kepenak yo. Yo jan rada wiyar. Yo, jan wiyar iki lha yo. Heeh, alhamdulillah wis bakul iki sak dalan ngulon kae iki wis ora ana enteke. Oh iya. Parkire ning kidul kuwi yo supaya cedhak kok, Nduk. Oh lha yo. Kulon kono ana. Ana sing kidul iki parkir VVIP. VVIP. VVIP iki prematur, prematur. Prematur iki anu kae lho, Nduk. Sing khusus eksekutif atau eksekutor kae premium. Eh udu prematur, udu. Prematur iki bayi lahir 7 sasi. Lah iya seneng ngapuk ora. Nggih, mugi-mugi tambah sangsaya raket anginipun kekandangan, ya. Sangsaya rukun ayam-ayam tata titi tentrem para sederek-sederek kelompok pandhe besi, ya. Manunggal anu bakul duwi manunggal, ya. Ho-ho, matur sembah nuwun. Eh, nuwis kok sing taun wingi-wingi, ya. Tak kira acarane rasul ya. Dudu. Oh, seneng aku ora. Eh, ya kulino ketentone rasulan. Oh, lah ya ora masalah. Eh, muga-muga sangsaya raket, sangsaya rukun pas seduluaning para kelompok pandhe besi lan bakul duwi manunggal. Oh, ya matur sembah nuwun. Heeh. Iki ngaturake panuwun, ya. Dumateng para tamu undangan, ya sapa panjenengane setunggal asisten 3, ya angka 2 staf ahli hukum, ya terus angka 3 panjenengane KA Dinas Budaya, ya KA Kominfo, ya KA Dishub Dinas Perhubungan, ya KA Dispar Dinas Pariwisata, ya KA DPMKP 2KB, ya matur sembah nuwun, cih matur sembah nuwun, mugi saged dadosaken berkah kagem sedayanipun, amin. Lan matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan kula sak rincang wonten ing mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan warga ing mriki tansah pinaringan sehat bagas waras. Mboten wonten rubeda punapa-punapa ingkang dipun gayuh saged semulur saged kasembadan. Jujur sampun anggenipun nggadahi kekayuan yo nglampahi kewajibane yo, amin. Matur sembah nuwun yo. Matur nuwun ya, muga-muga ya sangsaya raket kekadanganing para warga ana ing kedung kene, kedung Karang Tengah iki, Nduk. Ya matur nuwun. Haah. Iya, matur sembah nuwun. Wis, aku guru anake ya guru ngaturke panuwun ingkang tanpa upami. Ya matur nuwun banget. Matur nuwun banget. Ya iki uga ana tamu undangane sapa meneh? Ana ya kuwi penjane kelompok pandhe besi kajar 1 2 3. Oh ya siap, matur sembah nuwun ya. Ho-ho, kese iki ana WA tak wacane ya. Yoga ana salam ya saka penjane Pak Rian Eko Wibowo putra Bapak Suharno Nasdem. Yo matur sembah nuwun, salam balik. Uga salam Pancasila, semangat dan sukses untuk Muswil Pemuda Pancasila. Muga selalu kompak lan jaya. Yo amin. Heeh, sangsaya rukun kadangane sangsaya raket. Yo. Matur sembah nuwun. Heeh. Iya. Terus iki awake dhewe ngopo? Wis ngaturke panuwun. Yo. Banjur awake dhewe ayo nepangke para sinden. Yo. Ya mbok menawa wis do para miarsa ning para warga ning tlatah kene wis padha pirsa wis padha tepang kabeh ya ning sak urane ya dikenalke iku syarat. Oh iya, iki ngarep mburi, ngarep mburi kok, Nduk. Ya sangka kae 9 ya ora apa-apa, saka sing pojokan kono dhewe ya ana Butri Nil Sudarti ya saka Jeruk Legi kuwi mbah dhewe. Oh iya, mbahku ya mengulon ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Oh iya, terus mengulon ana Bu Tarni Ihi Ihi ana Mbok Jumring Bu Susmiati saka Kajar. Oh iya, cerak kidul kono ya. Matur nuwun. Terus kulone Bu Susmiati lagi Bu Tarni ya, lagi Bu Tarni saka Ngelebak ya Wan. Ya terus ana Bu Tias saka Randu Sare Watu Sigar ya. Mengarep saka Etan Dewe ya. Iki sapa jare iki? Oh iya. Ketitik saka gelungane aku apal iki Mbak Saras 008 ya.
Skondringo Jawa Barat. Ndelingo kok Jawa Barat. Ndelingo Bantul. Yo gawane, gawane garwane. Iya. Iya, mengulonono, mengulonono Mbak Yanti. Yo. Waduh. Terus mengulonono sapa? Ana mengulonono mbokmu, mbokmu. Kok ganti haluan kowe saiki? Ganti wae. Ya nek iso ki loro, nek iso ki loro-lorone tak rengkuh. Ate ge tak rengkuh ki supaya iso rukun nyinden bareng wong loro terus ngono lho, ora kok apa-apa ki ora. Senane kok kanca-kanca ki lho nggih pikiran sing ora. Aku sing mikir dhewe ora nak mikir. Lah seneng amung kulon dhewe ana sapa? Iki ya mbokmu sing siji. Wis kabeh-kabeh kok arep di. Wah ya ora apa-apa nyatane ya. Wong ki ora enek sing ngerti kok. Lah iya. Oh, nek iki sing anu mbok tuwa. Ya. Setane ge mau anu mbok nom. Oh. Sing apa jenenge? Ora wis bener nek iki. Sing penting ora ribut. Ya aku ya geguyonan kok nok. Ya gegojekan mari kena ya. Sosial wis ora masalah nek. Sing penting ora ribut. Ora dadi kendala. Ya iki ana nawala. Ana nawala ya. Wah. Heh. Sing penting ora ribut. Lah nek arep ngentuke kuwi ya kudu ribut. Lah iya kaya. Lah iya aku ya menggojek ya. Selamat sukses untuk Pandi Besi dan Bakul Kedung. Amin. Yo, Karang Tengah. Mugi tansah guyub rukun kembah ripah lo jinawi. Yo, nyuwun lagu gugur gunung mewah sambel kembangi. Seka soko Pak Agus Sulistyo, AMD Lurah Baliarjo Wonosari. Jeh, matur sembah nuwun. Yo, sawiran 100.000 masuk ngesak. Yo. Kopo liane ora tok bagai. Bagai wae iki ora ngerti seluk belukku ning mburi kaya heeh. Tresnaku karo para sinden-sinden iki wis dhuwur ora umum ya tak nggo tak ngokon tuku idep ya. Heeh. Lah iya kok. Lah iya bener kuwi. Lah iya kaya ngono kuwi kasus nyatane kaya ngono. Iya. Ya ora kok jeneng pamer kok aku nyemeng ngomong, nyemeng ngomong. Ya terus ana. Ana namala meneh, kita waca nisan kabeh, ndak mengko ora aku manan wektune. Ya. Heeh, ndak ana sing ora disebutke kok ndak lali, ndak ora prayoga kedadeane. Ya. Ana namala. Ana tak wacane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem yucangik kula nyuwun lagun Podhang Kuning ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun amin lan kagem ki dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat sehat selalu amin saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi bapakne Luluk ya oh, matur nuwun nggih matur sembah nuwun wassalamualaikum waalaikumsalam sawerane 100.000 masuk ngesak meneh ya. Alhamdulillah, alhamdulillah sesuk iso tak nggo tuku gapit. Iya. Oh, ora tuku sendal. Ora sendalku wis anyar meneh. Tak delikke sangka apike iki ndak ilang tak delikke ning isor kendang mau. Iya. Ora masalah. Kowe mesti ngono kuwi. Iya. Mergo penjahe pongku kowe iki usil. Ngerti barang apik ngono kuwi dikanrongi go Bali. Iya. Patute dipolo wae. Ora sikat kumban ku sikat WC. Ojo banget tenek karo rombongan. Ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke yo. Nek di ngono kowe iki seneng atine. Seneng atine lho nek sing ora cukup yo. Yo men seneng atine ngono wae lah. Lah iya. Heeh, niatku iki nyenengke kabeh. Yo, pemirsa terhibur, para miarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawugan, iki jenenge sing anggap ini ya terhibur, seneng, penarangan sehat bagas waras ini aku seneng ngeras bene ya yes, alhamdulillah, wis bersyukur lah ya ada nawala, ada kagem penyanyi mas dalang yang sak mangke kulo wanjil buat utawi guru-guru kulo badi nyumbang lagu saking lupa Indar ya
rada pilek aku. Lah iya, mulo rada atos suaramu. Atos wae nyuarani para dolop. Iya. Kanca-kanca. Iya. Kru masa. Iya, sawerane. Sawerane 50.000. Iya. Masuk ngesak. Iya. Oh nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya, kowe tenang kuwi. Iya. Terus ana, ana meneh. Iya. Ya ana namolane usawerane sik tak etunge akeh iki tenan akeh tenan iki. Akeh iki. Andel. Andel 50 lembar 200.000 alhamdulillah. Iya. Engko ya heeh. Ngersake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, tebi-tebi saking Piyungan. Wah, luar biasa. Ya. Nyuwun lagu sambel kemari miwah. Wah. Tak kira nyun lagu sambal kemangi karo lagu Tombo Kangen lah pono ono wae. Tombo Kangen iki sambal kemangi mau. Lah iya ya. Yo. Nggo dipinangkani siji-siji. Oh iya, terus ono meneh. Wis sisan kabeh wae kok, Nduk. Yo. Nek sing grisane yo ngen selarep nabuh yo ngen. Yo. Ora masalah. Nyuwun lagu Sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh, nggih Bu Jum. Ya, ingkang nyekar Bu Susmiati. Ya saking saking Bapak Lurah Karang Tengah. Ya. Sawerane oh ya 50.000. Ya. Ngene iki aku buka amplop nang YouTube dadi kontroversial. Lah mung buka amplop sembuh kok, Nduk, jaman saiki teknologi wis macem-macem maneka warna. Ya, hooh, sing penting aku konsisten. Ya. Sak rombongan tekse iki sak rombongan konsisten. Ya. Lah tanpa aku. Kowe iki aja kaya ngono. Aku mung guyon lho, Nduk. Iki guyon iki ora tenan iki. Anu dalang iki tanpa wiyaga ora mlaku. Ya. Semono uga wiyaga tanpa dalang iki ora mlaku. Ya. Kudu kabeh iso saling melengkapi. Ya. Antarane yoga lan sinden, sinden anu lan dalang, dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi. Ya. Lah iya, ya. Pancen kasunyatane kaya mangkono kuwi kok, Nduk. Ya. Iki ya aku arep iklan kaos. Oh ya. Nah iki jan endorse iki saka kok grupku dhewe. Ya. Iklan apa? Kaos Mazda kuwi sing dol nang kiwa kotak iki. Lah iya ya. Hah? Oh nang ngarep masjid, tane nang ngarep masjid. Ya, hal sing cetha. Cetha wae. Lah iya. Nang ngarep masjid ora nang kulon kotak. Ya. Heeh. Regane regane. Regane sing dawa 90. Weh. Sing dawa 80. Ha, sing dawa 80. Ya, sing cendhek 250. Lah kok larang sing cendhek? Weh, bahane beda. Oh. Bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek iki. Nek sing dawa iki luwih akeh. Oh iya, mergo dawa karo cendhek. Ya. Terus warna kuning iki prodo mas. Prodo mas. Anu brom liyong, brom liyong. Brom kok liyong kuwi ngene jalan. Brom cap naga. Ya, ora sing cendhek regane 75. Ya. Ya mung guyon kok. Oh lah iya. Heeh, ana meneh. Ana siji iki di teruncal ke sini. Ya. Heeh, katur Mbak Cangik Wilujeng dalu, dalu. Saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam gubuk asmara miwah caping gunung badhe kakentunaken kagem Bapak Kades Karang Tengah. Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari. Oh ya matur nuwun nggih. Ya. Wis diaturke kabeh, wis diwacake kabeh pamundutan-pamundutane. Heeh. Ya. Karek minangkani mboko siji-siji mboko siji, Nduk. Ya. Muga-muga ora ana kelewatan anggonku mbukak amplop mau kasan sing nemu amplop eneng kene entuk dhuwit 50. Aja tak kira. Lah iya, kelingan aku kepiyakan eneng omah kae. Kepiye? Aku mbuka saweran ki ora ngira enek duwite 100 sing kecer eneng nggon njero ngisor kono. Heeh. Bareng-bare wayangan ki Pak Jiku ngelusati debok ki nemu 100. Kok kok ora omong aku iki duitmu ngono wae ya kudu disak wae. Jenenge nemu kok. Ning ya pancen tak ikhlaske tenan. Yo men ku tumbas rokok. Heeh, men ku tumbas ses. Yo. Ya pancen yo nek aku Pak Dewi siji kuwi iki yo. Beda. Yo bedane, bedane yo ora padha. Oh iya. Lah yo
diatur ke siji-siji. Siji-siji. Ya. Arep apa sik iki nggih? Antuk songko kae. Hah? Podang kuning ke opo ya? Oh, podang kuning ya. Sik ditongke tak golekane. Oh, ya heeh iki. Sing di dhewe ya. Mosok ya ora langsung ngedeke mega ta kita. Nyekso dalange ngono kuwi sedherek. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Iki sing disungi sing dijaluki mega. Yo, saiki mega ngadeg. Ya. Ora jombokmu iki. Nek kowe iki ora muni, kowe urung muni nek. Pe. Kenyanyi napa Mas Da? Hah? Kenyanyi napa? Podang kuning, ora aku ngudrawu. Mboten. Aku budek kok. Unek tenan. Unek tenan awas kowe. Emang wis tenan? Wo, ya. Syukur alhamdulillah. Aku wong serius, sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Aku ya serius jane wong iki. Memek diserius iki kok wae wis dur wae digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira ki wae kon nyanyi aku ngenteni pek kamu. Kuwi kok mbok nom. Kudu rampung lho leh kon nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Eh lha kuwi pekaken dhisik gur teke tak nggo meneng ngerti ra? Masih tenang banget ora ada. Takoni ora ngaku iki ora. Wis gak kakek apa? Takoni napa? Ah wis ora kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Ya. Napa, Pak? Nggih. Okay. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja kon. Ora tegese iki saka anune lho. Ya. Ya. Nanu. Nadyan wujud temong paksi Sri Huning Utu kaya suarane bulia asli persis tenan mirip tenan mirip bulia pena kesleo ngene njur disindiri weh ora lho ceng mirip tenan mirip suantre bulia nek arep ngomong kesleo iki saya terus terang lah ora udan langsung aku seneng rendeng seneng aku seneng rendeng eh? Ya Allah ora aku timba Elisa ya. Lah nek iki nek aku wis ngene iki diliarke. Ya. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halo Asmanis. Terus mra podang jenar iki ya ana pamundutan
Sego sapa? Sego penjane Ki Ageng Pandanalas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Ojo Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek gara-gara wae. Ya. Mbak Mega terus tarian. Hah? Sakake Mbak Elisa lho. Ajen kowe iki kaporit ta. Apa? Kaporit ning YouTube. Kaporit apa ta? Ya sing cedha. Nek karo aku ya kaya ngono jenengan iki. Aku mbas. Wah, wong iki bingung ke. Bingung ke wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lambung. Aku jare iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingung ke. Pilih aku atau dia ngono kaya. Wis gak ora, wis ditakke ora. Pilih dua-duanya. Gampang. Ipa pengenga tiku nyanding nyanding ya men nyanding bisa dati kenapa mas? Manten mantan manten siapa? Kimpul Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng lho. Pek nomoh wenjur keke Mas Kimpo. Weh, ora le remoh. Lah terus? Yo, kuwi mau. Kuwi mau ngapa? Heh? Sing jelas. Aku kuwi roh lirikane Kimpul karo kowe iki koyo beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane iki ora padha. Yo. Tombo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggole sing tak saya.
ngebut ati keberanan. Oke jangan tak rindik soko katuman. Seri sendiri dewe sampun katon. Arep lungguh apa arep ngadeg? Aku arep lungguh bae, aku wis aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis wis saiki enggak bawa arjen, enggak bawa ketipung kek. Kowe ndangdutan ning perapatan kana ya. Perapatan dhewe kae. Iya, ora. Ana pamundutan meneh. Yo seko-seko Jakarta. Yo seko dise tak golekane mbeko ketumpuk-tumpuk lho. Oh iya. Saka penjane Mas Kentrit ya sugeng dalu Masda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wo Mbok Nom. Dajo. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya, guyon kok. Enek tulisane guyon. Ha ha ha. Baik di Mas Kentrit wajib pun di TF sembah nuwun matur sembah nuwun Mas Kentrit ya sawerane 200.000 oh iya terus ana ne apa ora ana Gosek go bae Gosek tak goleane iki saka Pacarjo ya assalamualaikum. Waalaikumsalam saking kula Pak Samingan jelok Pacarjo Semanu. Oh iya usuk tanggal 5 September awake dhewe warung Suan Prana iya nyuwun lagu Podang Kuning. Wo sampun dipun pinangkani. Yo kula gabung kali sing iki wau Pak Samingan. Wo yo matur nuwun. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo. Terus ana meneh saka anu kosike saka Pak Sandiyo. Wo tak kira request lagu. Yo. Wis ka anu penjane Pak Sino Kalasan. Yo Pak Sino Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Oh iya. Mengko bagiane Mas Bagong yo karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Yo separingane Pak Sino. Heeh, sing kok ora metu dhewe. Yo matur nuwun. Heeh, terus ana iki engke sing kon saka Mas Kentit iki engke diutamake iki. Mergo yo pancen mbok enom tenan. Yo mbokmu. Ayo mbokmu ngajeng mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ayo nduk, ayo nduk. Mbakmu. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati, mbakmu maju aku ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kentrit ki anggar nyentok mbakmu nom wis. Diutamakan ya. Kok nek ana sing jemburi. Amen. Wah jan apik tenan. Eh. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tak undang sayang iki jan. Oleh wae. Oleh. Oleh. Ku langsung update story full set. Apa nih? Iki hadimu nggak story sedih. Kok sedih? Kenapa toh, Dek? Ngampuh gue ya. Kok aku mbak nom toh, mbaknya aku mbak tua, ini mbak nom.
Wis gampang lho, wis ora gelem kula. Nggih, satenipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karang Tengah nggih. Injih. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa selametan Pandhe Besi. Oh, nggih. Pandhe Besi lan bakul duwi panggal. Iya. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ra ya ora. Ya. Iki aku kon ngopo iki? Hah? Kon ngopo aku? Iki caping gunung. Caping gunung. Heeh. Aku piye? Kepiye, Mas? Allah. Tak duit ya? Es ngantuk apa? Sentemnya diteke apa? Hah? Tengah sentemnya diteke. Lah, ayo mas, terus ngatek urung. Wah, cek sih. Ngatek urung. Oh, wis ket mau. Wah, lo wis ket mau leh ngatek. Ah, ya. Iya nggih bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicenglengke kak. Aja meri mas, aja nangis. Yo, aku selak kangen harus suara khas campur sarimu. Kangen suaranya apa kangen apa nih? Kangen kabe. Belinga. Wis kaya saben bengi. Iki sido apa ora to, Jan? Sido wis gak ora, wis ora. Saben bengi. Apa sanggup? Kas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Masuk kabeh. Yen memajang mengkaro kuning. Aku seneng leh mau ngentrok. Oh, maksudnya cengkrok iki neng. Mau ora tak ngonoke mangsaku? Hah? Lu mangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya duwe. Duwe taro liyane. Ya liyane. Apane? Oh, ayangi. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas? Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kempeng wae waton. Gunung. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurung ya kan kono. Pacitan. Pacitan. Thank you.
aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok kapane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Paneng. Apa to? Apa to Mas? Jenengan iki nyawang apa lho ketemu iki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang wae lho. Seneng-seneng. Oh, Kimpul ora enak. Ayo Mas Kimpul. Oh, nyawang Mbak Tati. Malah hancur ngalehke. Ngono kuwi ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Golaki mamake. Panas. Udan. Ayo. Panas udan. Panas-panas udan. Panas udan. Udan panas. Ngaling-ngaling. Ngaling-ngaling. Capek. Aduh. Capek. Gunung. Iki akhirnya Pak Sandiyo request lagu. Napa? Request napa? Ini luar jauh Mazda sukses nggih. Ya. Salam kang. Oh iya ya. Nuwun saya mboten saged nderek lewat YouTube kemawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabaya. Transfer melalui doa. Jos. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung? Ya. Kese, kok aku ketemu lagi mbatin kaya ini si anyar ta iki? Ndi? Ana sing anyar ta? Sapa? Pokoknya ana sing anyar, HP ini Mas Kimpul ketoknya anyar. Wesh, alah. Oh, HP ini sing nyelentem? Iki ta, iki ta. Oh. Wow. Masih ngendang barang ya HP ini ya anyar. Wih, sendale, aku yang anyar sendale. Oh, sandale ya anyar. Bar mayang iki jur sendale anyar. Nadian wadon sarto. Suara sule kumandang suarane. Bali Setia negel aku minum mane banyu mane Yeah.
ngenteni neng saiki ono ngendi. Iya sayang. Orang ya, orang ya. Menutupi kesedihan. Dapuk, dapuk. Pokoknya aja kantek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa nyawa. Wes gak lenggo. Ya. Ngapa ta, Pak? Ya.
Aja ngono kuwi. Ora ya meng guyon. Ya. Ana neh. Ya. Sik kok sik dilit. Golekane ya sambel kemangi. Ya. Ana sik kok sik. Oke banget ya mambutane nanti. Wah, jane ora. Oke kelan kaos mau. Gubuk asmara. Ya, kesapa sing bareng? Iki tane Mbak, anu ki sapa ki? Mbak anu Mbak Yanti. Ya. Gaya Mbak Yanti Jumeneng. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Ya. Heeh. Suara napa niku? Eh? Suara napa? Suara cangkem niku. Wah, pedes iki. Iya, pedes kok dalem. Eh, ngantaraken sugeng dalu. Sugeng dalu Bu anu Mbak Yanti. Heeh. Nggih leres Ibu. Siwa, eh? Siwa. Oh, ora siwa. Lah, leluhur. Sono lakon Yanti Nitis. Apa kuwi? Yo. Netes. Di anu wae bawane apa jenenge Gubuk Asmara. Sing anu neka kae. Iya. Nyingkar. Nyingkar. Nyingkur. Wah, nek iki karakter suarane apa lantang. Iya, cetro. Iya. Olino nyuarane jare. Ah, Bu. Iya. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Ling mutan lelampahan kangka uri wis tak gongane cangkem dhewe. Urung sing. Ah. Yo. Tur. Yo. Tresno tulus nadyan nengku bukas moro ya karo mongki wola wali kok lah iya yo he aru yen elingan kubur biyen tak guleren neng cagak gebrak tulisan warna api
Kepripun? Ini masuk nih wis tua. Kabeh-kabeh lekas, lekas. Urung-urung tua. Urung tua, anggere arep tua tak lorot, ra sida. Ora sida. Ra sida. Carane, carane. Ya anggere arep tua dilorot. Bo. Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Nggih matur nuwun pengene leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki ana pamundhutan. Iya, wah wis kabeh-kabeh kok sinten arep dikalapke. Ya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal iki ya paling ora ya ngawur 3-4 sing genah kuwi 8. Sak rombongan iya ana sambel kemangi iya sing nyekar Mbak Saras 008 iya ketua kepala suku Ndes Butrak iya jeneng Mbak Saras iya yo awas. Iya ngalah. Ngapa toh? Blenga. Kok jahat ewe karo aku. Maksudnya apa? Kowe disepoti lho. Sepoti kok ngono. Ajak gelut cerek. Tandangono nang ajak gelut tandangono. Hah? Ora wis. Iya wis. Senengane kaya ngono kok. Anake piye? Alon apa banter?
Lah yo penak kabeh. Ya. Ya nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya bedane le emane manten ogo kuwi nek banter. Ya tenane ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget ngono iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang duk daduk daduk kuwi pikiranmu kuwi. Sopo to sik daduk daduk iki? Kowe ketut e. Sapimu pakani rong. Ha. Ngarit kono. Ngarit. Weh, weh ora sida ngarit nang ngono kowe. Ora sida ngarit. Ya, ya langsung aja Mas Kimpul. Ya. Sesuk-esuk. Sesuk. Sing dinten iki kuwi. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jare omongane. Wong sing ngomong. Yo. Heeh. Heeh. Lah iya wis pokoke mbengi iki los ora gagas apa-apa. Los. Yo. Terus ana apa neh? Ana jane nduk. Yo. Fragmen. Yo. Ning apa iso ngedeke anu kuwi. Wira swara. Langkah-langkah. Yo. Sesuk bengi meneh. Eh iya nduk. Ya. Wis jam 12. Wis jam 12 ya. Iki wis ngentekke agi jam 09.00, Ding. Sampai mateng. Oh, sambel kemangi we. Jamannya ro paringan kok iki kok. Terus ana anu caping gunung gubuk asmara wis. Ya, bulan tak iki gara-gara prakumanan gending. Ya. Wo gugur gunung. Ya. Kare dhewe iki penutupan limbuan. Iya, iya. Lah iya. Di balik pelok. Ah, kek kur. Iya. Siap. Oh,
Sane hawane hawane kaya lagi jagung iya lah iya iki ayo wenduk wis wektune wis esuk wis ganti dina iya iya ora apa-apa ora apa-apa iya diteruske engko nek goro-goro diteruske nek goro-goro warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bengi iki sowan iso sowan mrene sak rombongan ditimbali ana ing tlatah padukuhan Kedung Karang Tengah. Acarane syukuran utawa slametan Pandhebesi lan Bakul Dwi Manunggal. Alhamdulillah. Iki arep tak miwiti gending apa ya? Aja kuwi hak cipta. Wes sarap serane iki. Arep diwiwiti apa iki? Oh anu wae. Selendang biru iso srepek ya iso. Oh srepek wae apik. Truk, heh, ini mlebu kene. Srepek iki anu. Ya, ya, nek mlebu kene kana. Geng lah iya gayeng weh ayam ayam toto di dendrem lah iya sekarang ada mbok itu iya kok enam tua komplit lah iya rawuh semua weh siapa ada deh ada deh aku lah yang ngerti dewe nek tak deke lah yang ngerti dewe wah serang wallpaper apa raga blek fotone wallpaper ku main koyongin ini ya stiker apa iki ora mudeng aku. Wis waton perik penting sangar. Hah? Anyar bae. Manek moto kowe iki men iso cethong. Dadi iki men ketok njaba jerone. Wah.
Oh kita jajab jabon juru ni. Ategas lagi ayo lagi tenan. Original. Ayo. Alasannya tuku HP. Mongko minggu. Iki anak kamerane tembus pandang tu. Wes. HP saiki ki canggih-canggih. Wah iki aja sok kaya ngono. Aku ya men geguyonan. Dah iki wong komen nang YouTube. Aku komen ya men. Setiap orang itu mempunyai hak berserikat masing-masing. Berpendapat. Yo. Monggo. Yo. Ana. Ana dongeng. Endre-endre. Ya no pamundutan sisi deman ya. Aku bingung sing tak kon ngadeki sing siji apa sing loro. Sing no. Ana. Bareng. Bareng. Ana. Bareng wae ya. Eh bareng kowe wis do ngadek wong loro. Gak ora. Elisa. Ayo kabeh ngadek me garwa Elisa. Ya. Bersatu padu. Ya. Bersama mbokmu. Ya. Lah iya. Eh wis genah nek ngono kuwi. Genah wae wong ora. Wong ora burem kok. Iya. Cacake bojo loro lagune. Temanjo. Loro. Abang biru. Abang biru warnane kayon. Pol pol. Ayo gedo ngembul budangan kowe. Aja jare ribut ya. Iki ki dong apa nih? Eh? Ki dong apa? Ambung. Ayo, kowe. Awas tok garap ya. Ya. Kepiye iki nek wis wong loro ngadeg kabeh iki kepiye, Mas? Ya wis, tegas nek wis ngadeg ki ora linggo. Oh ya. Iki kan nembang to iki? Hah? Kan nembang. Lha iya nembangmu. Mbokmu sing sijine ya gek omongan. Lino, Lino. Aku rak dadi obat nyamuk. Kok dadi obat nyamuk to, Dik? Iya, Kak. Nyapa ta? Apa aku di nomormu? Tak deloke. Percayane HP-ne anyar, aku ndelok ya HP wae. Alah, alah, iya ya, iki tujuh aku nek moto kowe kemen iso cetuk. Padune ganti HP saiki ndek HP loro berarti. Ora sing siji tak wariske. Waras ke sapa? Hah? Waras ke sapa? Maro tuamu kan? Di waras ke mana cari? Gak. Gak tujok tengal mungu. Orang Arab tak ganti, kayak tak gue gecelan ya pada gara. Patun ini HP oke-oke ini gak? Saya siji gak kono, saya siji gak gini. Ya orang aku main setelah beli siji gue. Sampai ini orang arti tau? Lagi ini fuckboy. Oh fuckboy toh? Yes. Oh lah pantesan HP-nya oke. Okay. Iya. Nomornya nomornya 5. Oh nomornya 5. Oh kan HP loro iso dadi 5 nomornya. Ora ya gur loro ya wis iso ngarani 5 iki sing ngarani saka ngendi? 5 sik telu utang. Oh sik telu utang. Pantesan. Piye? Oh lah bocah iki aja kae gampang nesronan kae. Apa? Bahaya kae. Oh iya. Ya. Sapa sik gampang nesronan? Eh? Siapa sih kembang kesunan? Orang, oh, yang disebutnya Mas Kimpol mau. Siapa? Kok ketok kuih barang? Daan. Ya kuih real. Wah, lah layak story ini. Anu apa jenisnya? Melihat senyumannya aku salting. Wah, lah salah. Telek. Ayo. Sekombo 6 anu sih cuman. Langsung ya, Mas? Eh, bawa, langsung bawa. Langsung wilo. Alah selak wengi lho. Selak wengi. Alah lah. Iki wis esuk. Agak kurang jam loro rung ana. Iki selak ngomple iki lambene kelak segelak selak gatel iki. Ora gatel lambeku iki. Lah. Awi. Napa, Mas? Terus iya, bener, leres sak. Leres. Terus no aku ki ngopo? Ora apa-apa ya. Wis gek dilanjut. Alah alah, padune kentean kata-kata e kok. Ora ya. Alah ndak ora koyo ngerti watakmu wae. Sarange yo, sarange yo. Wo, roh wong bagus wae. Iya no.
Oh iya, sabar. Yo yo yo, nano. Wiwitan. Wiwitan. Ayo Petro Genti guys, bengi kurang ora kaya aku. Iki ki rolmu arep bojo-bojomu. Yakin bojone kuri iki tok awake dhewe tok. Yakin bojone kuwi. Aku mau, aku mau nek loro. Aku mau. Berarti aku yo wis oke yo, Dik. Aku tak milih karo Mas pengendangnya kewe. Nek ora yo Mas Kimpo. Aja. Dumeh garwane lagi meriang. Aja, aja. Nek Mas Yusuf kan 5. Nek iki 6. Oh, 6. Heeh, aja. Ya wis. Ya iki tak dhewe wae. Aku mulai meguru nang kono. Lah kuwi, kuwi nang juragane kayu kae Pak Jadi kae. Joya gejo. Ribon? Yo. Nyender aku iki. Yo. Ayo Mbak mau. Mbokku, mbokku ora mbokku. Iki sida apa ora to jane? Sida, gak ora. Gak ora sayang. Mbok nesu aku. Gak ora to yang, yang ngono lho. Cepet yang. Ki cepet yang. Yang yung po piye yo yang. Endang to yang, yang. Ora sida sayang aku gak. Ora ya, Mas. Alah lah, takoni kok ora ngaku. Sopo? Kowe kuwi. Takoni ngopo? Alah, nonton dulu kepiye sik takon. Iki sono buktine iki WhatsApp-e. Ah, iya. Nonton. Geles. Ora iki sajake ya arep pamer HP neh. Kowe mesti kaya aku meng takon iki, sumpah aku meng takon. Mekke. Aku matang. Pria bagus kang olah budaya. Kabel-kabel kok arep. Oslo. Nanggo Oslo-Oslo ra ta iki, Mbak? Oslo. Oslo. Wae do ngundang Arjen ngono wae ngono. Yo. Ki sapa iki? Jare Petro. Hah? Petro. Bagong ding, Bagong. Oh, suan menyang kota gedhe. Wah, lare piro apa piye? Sepiro nek gedhe ki sepiro? Hah? Sepiro? 15 kilo. Oh, nek iki ngresponi ya panggung tenan, betul. Piye to? Ya, wis kono gek do cekul ngono wae. Ngerti kene ngelih-ngelih. Tenderut terus ka yung yung selendang kuning. Iki sing udud juara filter sapa ya? Kang saking. Oke. Oke. Halo Pak Gus. Di bapake, di bapake. Iki ngeleh aku, iki ngeleh. Kae Mas apa to, Mbak? Kok gemoy? Ndi to? Halo, Mas, sini ta. Mas Klower kae. Jalane, jalane. Mas apa? Jalane. Jalane apa sini? Sik ndi ta, Dek? Kelo gemoy. Aduh. Kelo. Mas, sik sik keto, sik. Sik demong kae. Mas apa namane, Mas? Mas. Sik ndi ta? Mas jalo be ane. Oh. Lah dalah. Kok aku nyambari barang-barang. Maaf ya, Mas. Saja. Sing ndi sing operator syuting pundi? Mas jalo be ane, Mas ngono ki. Mas jare Dek Mega jaluk weane. Ojo keki jare Dek Mega. Lah kepiye? Mas jaluk weane. Mas jaluk weane. Lho kok yo ngono banget to, Dek? Ora sida wong kene. Wong kene jebul bar do mlebu kulkas kabeh. Dingin, dingin. Oh iya. Ya neng. Dung tang. Yo
ngono kuwi rasane ra dianggep ki. Sing ora nganggep kowe iki sapa? Ora, sakit di mana? Sini, Pak. Loro ra, nek aku mono kuwi wis biasa kulino ngene iki. Iya kan fuckboy. Ngarane kok sak geleme dhewe. Gender kok lali cakepan. Wah iya, dan aku yang nganti lali lakonnya tekan ngendi mang? Suara kurang permana ing wasesang ngungro weh Pak Marisa nyusul. Dari mana? Tidak dari-dari le nyauri jare. Angungrong marang bendoro. Semelang nek tak dadekke sing ketelu. Tiasule. Wes picer ngencangake ale. Rasa terus tresno sesideman wes ora sah gubris dalange wes gak kena luwih becik patenono timbang perpisahan Kerwolan Proputro lewat kencang ngalismu ke bawah hang lambang rasane atiku Yoswaku aku wisi mampu mateni solamu mongko kowe bocah gunung senatian bocah gunung katuko Grimpo jiwa ragaku kok kerop kehormatan mampro rupo ngarepin jo ana putra gede kuwi tak tukane masak isine kuwi apa-apa wae senadyan sesitu Ever, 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 ever.
becik paten nono timbang pepisahan rakyat Sulastyo tere wangi samudono marang kulawar darwolan peputro liwat kincange kamismu kemabahan landa rasani ngatiku senadyan musling serius waku aku ise mampu lateni selamu mengkokowe bocah gunung senadyan bocah gunung kapukoh nimbrung jiwa ragaku kekurung kehormatan mangrung tundo tanpa pincung. Kandelen ramune kuwi. Dadi uneke tangane ngapal mle, Pak. Njot aleman. Urip ana kedhakti. Sampun ngatur. Mbok-mbokmu sing tuwa aja linggo sik. Ya anu ngenteni iki lagu wajib. Welinggo wae. Hah, heeh, welinggo. Sing enom aja ngono. Hah? Sing enom wae. Sing ala sing enom kuwi ya sing ora tuwa. Ngono. Heeh. Sik kowe-kowe aja ngadul linggo sik. Heeh. Mie iki ya dicekel. Ngapa aku ora oleh lungo? Ngapa aku ora oleh lungo? Yo ora oleh takon anu nembang nah. Kowe ngadin terus. Lagu wajib. Ngenteni. Yo. Ngenteni sapa? Hah? Ngenteni sapa? Ngenteni itu kamu. Ya kowe ora teko-teko kok. Hah? Jenengan ora teko-teko lho. Hah? Bu. Lah kenane kene kok. PHP. Wingi-wingi lho, wingi-wingi piye? Lah wingi-wingi iki agendane apa wong ora ana agenda? Senengane nglali. Ya ana kelas kaya. Ya gara langsung mawon ya. Langsung aja, ndak kesuwen. Lah iso. Yo. Aku nganteni ta kamu. Oh,
nyuwun sayang. Wes beda wayahe. Ya. Iki wis anu diwalik slendro. Ya. Wah, jane lagu angentane iki seneng aku tenan. Oh, sebab e. Lirike anu cakepane. Oh, cakepane piye? Ngene iki lho, aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni mudhe wahyu. Janjimu tansah swempen jroning kalbu. Elisa Kusuma. Iya. Pepujanku. Asik. Lah ya ngono kuwi cakepane. Lah ya ngono. Ning duh Kusuma ora kok Elisa Kusuma ki ora. Sing anak versiku lho kuwi wah versimu versimu ora entuk ngono kuwi. Wah. Apa iya? Lah iya wae. Yo teruske lakon yo. Yo. Sowan Bapak iki wis sudah jam 2 punjul 1 menit. Ya. Jam 3. Bandang jam telu kurang sak jam. Ya. Tunjong trate pang. Oh.